Enggak pernah tuh pak. Nemu suwan kok kewengan. Asik omong-omongan. Barang yo ketemu sedulur ini orang nganggu omong-omongan ora lego. Heeh ya pak. Iya. Iki suwan nang ndi? Kene iki Ngargosari. Ngargosari. Iya. Oh, aku ge melu pisan iki po yo pak. Ketok iya. Tur pancen wis sawetara Ngargosari iki yo aku agi sowan pisan iki. Nak Ngindrosari aku tau sowan. Oh, Dek Mben. Iya. Wis ping pindho ana Ngindrosari. Yen Ngargosari agi pisan iki. Njur kagungan kersa apa, Pak? Ora ana liya meneh kersane marga masyarakat Ngargosari iki. Tetepe yo bersih desa merti desa. Ngono ya. Karo mengeti dina kamardikan Indonesia senajan tuwis sasi September ning kujube sediane warga masyarakat kuwi uga mengeti dina kamardikan Indonesia sing kaping 77 sijine bersih desa. Oh ngono Pak. Nah, bersih desa utawa merti desa kuwi karepe kepiye? Ola iki kurang sinau. Aku ora tau sinau. Senengin ndelok TikTok. Yo ora apa-apa waten ora delok-delok liyane we. Yo bang ora apa-apa maneh. Kowe iki cok delok micet wae kok. Sing mesen delok TikTok-e. Merti desa ki ngene, merti desa kuwi jane rasa syukur karo Gusti Allah. Mergo wis diparing kenikmatane urip sing werna-werna. Oh, ngono. Contone kaya ta kesehatan utawa kewarasan. Kuwi bondo sing paling utama, Bune. Ora kok kesehatan utawa kewarasan kuwi bondo sing paling utama. Saiki ngene. Kuwi bayangke wae. Senajan ta pegal sawahmu ombo, omahmu apik ning nak kuwi lara. Kuwi ora iso ngrumat tegal sawah, ora iso nggarap tegal sawah, ora iso ngrumat omahmu. Oh iya ya Pak. Iya. Arepo kowe iki isih waras, kowe iki ayu, kowe iki bagus. Kowe duwe omah apik, gedhong magrong-magrong, tumpakanmu mobil yo pirang-pirang. Ibarate wong lanang bojone enom tur isih ayu, enak di loro gula. Kira-kira piye? Ya mesti akeh dianggur iki. Nah, kaya ngene iki lho. Mulane sing jenenge sehat utawa waras kuwi bondo sing paling utama. Sing paling kudu disyukuri. Lah perkara bondo donya derajat pangkat kalungguhan ora ning titipaning Gusti. Sing diparingke karo kowe lan aku sing kudu dinikmati lan disyukuri. Oh, ngono ya, Pak. Iya. Nah, warga masyarakat Ngargosari kene iki ya kuwi mau. Syukur lawan Gusti Allah gawe tansah diparingi kenikmatan ning urip. Kowe mangan krasa enak. Wis alhamdulillah, kowe ngombe krasa seger ya kudu disyukuri alhamdulillah. Heeh ya Pak ya. Kuwi pisan. Dur kaping pindune kuwi ngaturke matur nuwun ora pekono Gusti Allah tok. Ning karo matur nuwun karo bumi ing Ngargosari kene. Sik bumi ki ora iso omong kok kudu dimatur nuwun iki kudu disyukuri. Aku tak takon. Kowe mangan guru metu kowe mangan bendinane kae saka ngendi? Rak yo tukul saka bumi. Iya ya Pak ya. Iya. Monggo manungsa kuwi biyen dititiahake ana ing jagat sepisanan kuwi Kanjeng Nabi Adam kuwi ya dicipta saka lemah. Monggo awake dhewe urip iki sesuk bakale jagakake hasil bumi. Bumi lumantar nandur apa? Kowe nandur woh-wohan, nandur pari, sak piturute kuwi iso mangan. Kowe ngombe seger ya tuke metu saka bumi. Sok nek wis rampung nggon urip terus mati sesuk kuwi dipendhem ya nang bumi. Monggo bumi iki bendina tok paculi, tok kowaki, tok garu, tok luku, ora tau males ora karo aku kowe. Malah keporo males nganggo cara apik dadi lantaraning sandang lan pangan. Oh iya ya Pak, kuwi kudu tok matur nuwuni. Mergo bumi iki ana sing jaga dhewe. Oh iya. Terus ndonga bareng. Donga bareng, dongake sing sepisanan, dongake para leluhur kang wis padha sumare. Simbah-simbah biyen sing wis cikal bakal bubak cithak sembung senggani ana Ngargosari kene iki.
yen ora ana panjenengan panjenengane para simbah-simbah kuwi awake dhewe iki isih rekoso uripe. Ya Pak, kula didongaake. Didongaake supaya diparingi pangapura dosa lan lupute, luput karo sapa wae, dosa karo sapa wae, dur disuwunke karo Gusti Allah muga entuk papan kasuwargan. Yen wis ngono, kowe kirim donga Fatihah sak piturute nut karo kapercayaanmu lan agamamu. Sakwise tinapa dening simbah-simbah sing wis dadi badan alus genthet, para leluhur mau ndongake karo putra wayah kabeh supaya urip guyub rukun. Oh iya ya Pak. Apa Fatihah ki mandi Pak nek nggon donga? Kowe mati yo sing tak Fatihah ki tekan ora. Rasa ngeyel. Ya aja galak-galak to Pak. Awe iki ngayal terus sing mahi du terus sing senengane. Ngono kuwi. Ya njur, sakwise ndongake para luhur njuk ndongake karo awake dhewe. Muga-muga sakwise mas warga masyarakat Ngargosari kene iki nganakke tasyakuran, nganakke wayangan, nglestarekake kabudayan. Pandungane para luhur sing wis padha ora ana mau diparingi ana urip ayem-ayem tata titi tentrem. Saya yen kowe wis ngaturi syukur ngrasani Gusti Allah. Gusti Allah paring hidayahe. Warga masyarakat diparingi ayem-ayem tata titi tentrem gemari pak lok jinawi karto tata turaharjo. Amin Allahumma. Amin. Amin Pak. Amin. Muga sing padha tani diparingi tulus sengsara tirandur dadi panen murah kabi. Sing padha dadi pegawe ndak mundak pangkat lan bayare, sing padha bakul ya mulak murah adol laris, sing padha nyambut gawe nang di papan diparingi waras slamet entuk rejeki sing manfaat barokah donya lan akhirate. Amin Allahumma. Amin. Bar mayangan slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Lah ya ngono kuwi. Ngono ya Pak. Iya. Njur nak go sajen barange ora musrik. Ora haram, ora dosa. Ayo ngene iki wong sing ora pengalaman ngene iki. Ngajimu karo Kiai Tanggung mesti kowe. Nek muni sajen kok muni haram dosa kuwi mencilehmu ngaji karo kiai sing tanggung, sing ora pinter. Ming sinau saka YouTube tok. Sajen kuwi ora makani setan, ora makani demit. Upamane ana kiai sing kandha nek sajen kuwi makani setan, yen ngono kiyaine kuwi mau mulino makani setan. Sajen kuwi wujudake rasa syukur ya bune. Ning nek cara wong Jawa kuwi diwujudake. Contohnya kaya dini zaman simbah-simbah biyen tetep diwujudake. Wis upamane apa wae? Ana tumpeng, Pak. Tumpeng kae wujudake rasa syukur ngasane Gusti Allah. Mula digawe lincip kaya gunung, lincip dhuwur papak ngisor. Kuwi mangko karep aku kowe ning atoke syukur lan yen kowe duwe karep lan sedya kuwi sing bakuh, sing kukuh kaya dini gunung. Aja nganti ambruk dini kahanan, aja nganti ambruk dini gudane setan. Mula sing kukuh bakuh yen duwe kekarepan lan sedya, yen karepmu lan sedyamu mau manteng pangestine mesti bakal kelakone. Njur dikeki gudangan ki wetenge kae yo diurapi nganggo bumbu kae. Gudangan kuwi mujudake warga masyarakat kuwi werna-werna suku bangsane, agamane, kapercayane. Yen manunggal dadi siji guyub rukun kuwi mesti bakal tentrem. Apa meneh nek dibumboni nganggo kapercayan, nganggo persatuan. Iki saya apik meneh. Oh iya ya Pak. Ana golonge golongake tekad nyawijake sedya. Beda agama aja nganti padha sulaya, beda panemu aja padha padu, beda pemangi aja nganti gawe ringkih. Ngono ya Pak. Iya. Jeneng Abang Putih kae kaya dene perlambange negarane awake dhewe. Abang sing artine wani, putih kuwi suci. Wanio ngadepi kasunyatan apa wae, wanio ngadepi perkara apa wae, ning linandhesan ati suci, ora salah, ora luput, sing penting jujur. Kuwi mesti tentrem uripe. Oh ngono. Njur menyan kok dobong. Kok ora ngundang demit. Aku tak takon. Jaman biyen kuwi para nabi biyen donga mesti nganggo wangi-wangian. Nganggo lenga wangi sak piturute. Ning gandeng biyen kuwi durung ana lenga wangi, kula tak takon karo Bapak Ibu sedaya. Luwe abdole luwe sae meneh yen arep padha nindakake salat nganggo wangi-wangian. Leres apa mboten? Jaman biyen durung ana lenga wangi. Anane ya mung wit garu rasa mara utawa menyan yen diobong duwe gandha wangi. Oh, ngono. Lah nek saiki wis ana kolonian wis ana. Wong wangi sono minyak-minyak sing
regane larang. Iya ya Pak, jur ana ingkunge. Nah, ingkung iki perlambange wong urip kok aja tiru katrape pitik. Mula sing diungkung kuwi mesti oke-oke sing digawe ingkung pitik lanang. Oh ngono. Iya. Yen kepepet ora ana pitik lanang, pitik wedok ya oleh. Ning ngene mesti pitik jago. Sing dikarepe nang kene iki sirahe ditekuk, menungso aja duwe pikiran reget karo sak padha padane urip. Aja seneng suudon, aja seneng arani, sing resik mulane pralambange sirahe iki ditekuk ben ora duwe rasa dengki srei jail petakil nang pikirane kuwi mau. Tangane ya ditekuk aja nganti awake dhewe milik karo barangi wong liya. Aja nganti nyolong jupuk, mulo pralambange tangane mau ditekuk utawa swiwine ditaleni ben ora gradil milik karo barangi sing kudu sak mesthine. Sikile ya ditekuk ben laku urip ora cenanangan. Mula pralambangi ingkung kae ditaleni ditekuk-tekuk meng apa nekuk lan naleni karo kamurkan bisa meperhawa nafsu sing dikarepe ngono. Oh ana jebul bojoku ki pinter kan biyen. Aku juga sayang karo kowe Pak. Bar mangan iwak yo. Ya ngono ya Pak. Lah intine lagi gati ning ngono kuwi. Njur cek ben sing ramu sapa Pak Lurah karo Bu Lurah karo sesepuh ing Ngargosari kene. Oh iya. Wis direbut dadi ora ana abus-abusan, ora ana sing tak opahi, ora ana apa-apa sing baku ngene. Kaya penjarane Pak Lurah mau tetep kok dadi pengayom sing becik uga amanah nggone nyekel pamerintahan ini bisa Ngargosari kene. Amin Pak. Wah longko lho kaya Pak Lurah kaya ini meneng ning merantasi sak kabeh. Iya nah piyai ini pancen meneng ning Sembada kok ya Pak. Iya wis dirampungi kabeh wis rampung kalau gak ini menggari pelaksanaan ya uga bae ya Bu sesuk sak bungkure awake dhewe selamat sing tanggap selamat sing ditanggap rahayu ning sambi bolo. Amin Pak. Ki mau akeh sedulur-sedulur sing padha rawuh mrene. Ki sing saka ereng-ereng gunung ngendi? Menoreh barang ya rawuh rene Kang Tijak. Alah karo sing wedok barang. Yo. Soale kena lunga dhewe nyumelangi. Mula yo ditutke terus. Oke, para pine sepuh-sepuh sing do rawuh rene ya Pak. Heeh. Anakmu lanang Pandhu saka Semarang aduh-aduh ya tekan kene. Ya ora demi aku, demi Jaslin. Nah, demi aku ora mesti mburuk ket mau terus nyandang Jawa yo nang mburi bapakne.